yen gon ku cuwili cilik itu saiki tak gede-gede kabeh. Oke teman-teman, hari ini kita membuat kucingan ya teman-teman. Jadi ini ada kucingan kepalane iki medeni wong. Mergo sing te munggah ngene koyo naga sasra ya teman-teman. Utawa naga sasra. Dadi nonton aja di skip-skip. Engko ben ro carane gawe kucingan nih teman-teman. Lah jadi kucingane iki teman-teman, lah iki iki lagi mari tapi sayangnya jebol nek ku ngedok banteran teman-teman. Jadi wis biasa nek ra jebol ya ora ketok entenge to. Jadi ya jebol ngene iki lah iki. Iki pesenan teko Blitar teman-teman. Jadi juga pengrajin sing pesen pesen dhuwur tok to. Karo wangi karepe digawekno dhewe ngisorane teman-teman. Jadi iki pesenane dhuwur tok. Terus iku karo bocah digawekno ngisoran lah kuwi teman-teman. Jadi ini ukuran 20-21 teman-teman. Iki urung mari, lah iki sak sisine iki arep mari untune sing iki urung teman-teman. Kok dadi lanjut gawe untu wis sak sembarang iki teman-teman. Iki sing aja tak bolong sitoke to. Nek mambu pindang ben ora nyolongi pindang nggone tanggane teman-teman. Jadi engko penciumane iki nggur sak sisih kaya wong buntut irunge buntut ngono kaya teman-teman. Jadi lah gak pati mambu e to, nek mambu malah entek kabeh pindange tanggane to. Oke lanjut gawe iki teman-teman. Kebul kabeh senani wong e ora iki kok. Iki tatah kudu nglokok nyeran. Ya pertama iki di kan wis tak garit ini teman-teman lagi. Lihat. Iki nisan. Lihat. Ya iki to. Wis kabeh dadi karek ngene to lagi. Ya anek wis gedhe wale teman-teman. Dadi wale ngene. Nanti saya ngarep itu. Jadi ini miniatur bareng sing ngapas ya beda nih teman-teman jadi aku ngapas malah iklan kabeh sak pikiran. Ya ini giginya
sudah jadi teman-teman. Karek sing mburi sak iki lagi ya. Ora usah ditata ora popo. Bah, goang ra iso mangan dur. Padha karo kopi dia. Oke, ayo kopi dia. Cerdat pro. Siung kelar malah sulit dikit teman-teman. Jadi ini lumayan. Bolong irung kemudian sano orang yang mampu pindah alam jadi irung ini tak gawe kita tajam bang teman-teman tata aja gimana studio Anja Hey. Stop.
Surabaya. Ati ini tutu soko. Studio kalau dicat apa itu menimbang sing cilik apa sing gedhe ngene iki. Ketok nyang kurang apik, teman-teman. Jadi ketok kereng ngono. Terus lanjut lambene.